nek semuanya itu hancur Mas kacau. Iki sing ngendang Misale kowe ra matuk karo prinsipe Pak RT pamane. Terus kowe karo Pak RT mung suwi, ya kleru to Mas. Iki sing ngendang Jaipong ki seneng kowe. Ngendang Jaipong karepe aku. Duga-duga le Pak Demu kok mbok seneng iki piye kok. Sehat pangestu panjenengan. Nggih, saking Klaten bidal jam pinten wau? Mau jam 7:30. Nggih, lancar perjalanannya. Lancar. Nggih, syukur. Lah rawuh mriki jam pinten iki, Pak? Dugi mriki kula jam 11. Langsung njujung mriki napa transit? Langsung mriki wong selak pengen panggih panjenengan kok. Nggih, sami kula pun kangen kalih jenengan. Saestu. Kalih panggih kalih jenengan ning Mbak Apri jan lek petuk pengen salaman, pengen ngrangkul. Alah ya. Nggih, sami menawi kula panggih kalih Mbak Mimin yo jan pengen jotos raine. Kok dibenten-benten ke lho? Mboten saka gemes kula ngoten lho. Ki Cahya Kunta Dik ingkang kinurmatan. Inggih kados pundi Ayi Dewi? Upami panjenengan mboten mirsani sisih mriki kedahipun panjenengan nggih gandanipun menawa kan kula menawa le dugi mriki riwuhin kula timbangane Dik Apri. Kedahipun dibageke kula sik secara usia nggih tuwa kula, secara kabisan kadewasan nggih mumpuni kula, secara dugi mriki rumiyin kula. Kok bocah wingi sore urung pupuk lempuyang kok dibageke. Oh jenengan riyen. Nggih. Mundur. Nggih. Iya. Aduh, assalamualaikum Mbak Apri. Sehat nggih Mbak nggih? Waalaikumsalam Pak Yoyo sehat. Alhamdulillah laris niki Agustus niki. Alhamdulillah ngantos niki roja raja awake niki. Ya ampun. Mbak Mimin. Aduh. Raidep. Lah piye ta, Lek? Kaya kesanget lho penyan bancine banci ladan jublah ana sing enom terus sing tuwa dilirwake penyan menika kok ya. Mboten kleruku niku mboten pundi. Ampun dikulinake kaya ngoten niku. Jas merah jangan pernah melupakan sejarah. Sapa to sing ngewangi lara lopo pertama? Sapa to sing ngewangi prihatin? Lah Lho menika. Yo aku to apa menungso kowe. Jadi orang yang nyon sewu, jadi jangan karena adanya orang baru, menika terus ngantek nglirwake wong lawas sampun nganti. Nggih. Sing lawas niku sinten? Nggih kula to. Oh, jenengan melu lara lopo. Tigantan yen mboten kemutan. Masa ta? Lah ya dipertahanke Kang Mas, aku aja dijual aku ya ngono kuwi zaman pandemi. Kang Mas. Dapure. Nggih. Sowan wonten segrumung. Sowan wonten segrumung. Merti dusun cok iki. Dalam rangka merti dusun. Kula dongaaken warga segrumung tansah pinaringan dirga yuswa, rezeki ingkang gangsar berkah barokah, tutuk momong putra wayah, ingkang sekolah pinter sekolahe, ingkang olah tetanen panenipun matikel-tikel, ingkang nembe meteng mugi lairan kanthi slamet, sok nek anake lanang dadi lanang tenan, tulen. Nek metu wedok dadi wong wedok tenan. Tulen tenan. Aja kaya kowe. Kowe Ya kowe. Aku arep fotokan dok mutuk no jane. Mutuk apane jenggotmu lho ra resik le ngerok. Jane bar ngasar ya wis tak kerok, wis tak cukur kok. Cukur neh. Bar mari kok sridik-sridikin rezeki tak banyu milih Kak Ismi. Aja nganti brewokan. Aku kok ndak ketok-ketokan Mas Imam lho. Mbok wis pri. Orang itu udah punya kehidupan sendiri-sendiri. Rasa paribasan buka aib konco. Barang siapa membuka aib saudaramu kok dene mangan daging saudaramu sendiri lho. Daging saudarane kok dipangan tak ya ora anu to ora itu. Wis sing lagi treni. Terus jejere wong wedok, Heeh. Pinter njoro langit, sugih sundul langit wong wedok, paribasan bandamu duitmu ki omongke pegawe ngungkuli wong lanang, tapi imam keluarga lah tetaplah laki-laki kudu tetep hormat. Loh. Oh, dadi kowe artis kondang ngono karo wong lanang terus wong lanang tok kon ngumbahi, tok kon memeni kotang barang ngono kuwi ra itu agama tetep imam keluarga laki-laki. Intine ki wong wedok ki sesuai kodratnya tetep dadi makmum. Wong lanang dadi imam. Lah kan ya wis aku makmum kono imam. Mbok umume Mas mbok ya nyawang. Wedhus sing ngerti lanang wedoke kok jenengan kok ya ora. Kose to, Mbak Apri iki perlu tak takoki. Kuwi dadi apa? Imam. Sampeyan dadi makmum. Selek makmum sampeyan melu golongane wong wedok apa wong lanang lek salat jamaah ngono kae? Anu kok kula tenggen sekatan tengah niku teng dhuwure. Ya nek masalah ibadah ya anu apa mesti. Mboten kula nggih nek ibadah nggih
Lah ya aku ilek nggih teng ajeng to kula. Heeh. Tegese ning kiwa apa tengah dalah sing tengen ki Piai Kakung, kiwa Piai Putri utawa ngarep. Nggih. Nggih, merti dusun ingkang dipun-tindakaken dening para warga masyarakat Segrumung Desa Metesih Mbojo Kendal mriki sangat luar biasa. Niki persiapannya sampun pinten-pinten minggu. Dan panitia rata-rata adalah para kaum Karang Taruna. Muda-muda luar biasa. biasa. Aku lho wau Mas Anom, tasih piyane ya ganteng, aku ya gelem. Gelem serawung karo sapa-sapa ora bedake ngono lho, Jess. Lah kowe engko nek misale dadi bojone Mas Anom. Mas, engko nek anak-anak, engko nyeluke ora ayah ibu no, ayah karo bapak. Ya ora ngono narwus ae ngono iki. Iki mung kandheking pangangen ngono lho, Jess. Aja dadi kasunyatan. Aku seneng melu wayangan kene iki yagane nom-nom kabeh ya, Jess. Dan marake ngene iki marake vitamin hati. Oh, nek nom-nom ki marake vitamin hati. Ning ya iso ngrusak mental nek ra imane ra kuat. Lah mergane. Lho wong bagus ya kanugrahan ya cobaan lho. Wong ayu ya kanugrahan ya cobaan. Kok iso? Ayu ki dikai rupa ayu kan matur nuwun akeh sing tresno ning pacobaan manakala tidak bisa menjaga kecantikannya. Wow. Menika kasinggihan Ibu Bupati Rawuh. Alhamdulillah. Ibu Tika. Nggih sembah nuwun dumateng Ibu Bupati Ibu Diah Kartika Permanasari Nadianto di tengah-tengah kesibukannya iki mau keliling panjenengane para dene serta rawuh di Segrumung mriki. Kula nderek panjenengan mbok pilih mangke wancinipun Ibu Bupati kedah minggah panggung kula nderek panjenengan. Nggih, mangke ngentosi komando saking panitia. Ibu Bupati kajenge pinarak lenggah jeneng. Sugeng lelenggahan rumiyin Ibu. Nggih. Sugeng kula bahasa Indonesia. Priwe? Bahasa Indonesia kali Pak. Ibu Oh, Bupati. piye Lek? Ibu selamat malam. Saya ikut silaturahmi ke Boja Ibu konten Segrumung. Semoga semuanya diberikan keberkahan, bahagia. Dan ini kakak saya Mas Sukimin Ibu. Iya. Pateni ku. Piye ta jare bahasa Indonesia perkenal jenengmu sapa? Perkenalkan nama saya Mimin Saputri Ratu Onggo Inggih Pringganing Tias Ari Gustanti Agni Pratista Arka Dewi Kuswardono. Walah. Lho nyatane ya iki lho, Apri ketok ya cantik kaya ngene ngelokne kowe Sukimin. Jenenge asline sapa? Panut. Lah. Brok. Panut iki cok cantik. Kan Mohon maaf, dumateng mohon izin Ibu Bupati, ini kedua-duanya ini dari Klaten. Memang kalau dilihat parasnya seperti widodari, cantik sekali. Namun di dalam jarinya ada lato-latonya Bu ini. ini sanes lato-lato. Lah apa? Kutil. Nyatane panitia ngersake awake dhewe kaya iki Stinden Jawahari Mas Anom iki direwangi salat malam lho. Mas Anom panitia niku. Nggih Mas Anom niku bintang tamune sapa ya? Bintang tamune sapa ya? Salat malam ketemune Mimin. Ora kok Sukimin. Keprok. Lah Ket mau ngetahi Mbak Yune terus lho, kapan aku payune? Mula nganti umur mes 50 urung payu ku mergo. Ngene iki kandhanono to Mbak Mimin. Najan kaya ngopo lan kowe Mbak April lak pernah juniormu to. Lah ngono dikandhani piye carane supaya beretika duwe tata krama tetep njunjung tinggi kepada yang lebih senior. Lho, kula kurang beretika pripun lho? Adat ketimuran ingkang sepuh menika padha dihormati. Mbuh tangga, mbuh pakne gedhe, mbokne cilik, paribasa kita harus menghormati. Men ana pilahe endi adat ketimuran karo adate kono-kono. Lho, aku ki kurang bekti piye karo kowe. Angger kowe masuk angin, aku ya gage-gage langsung tilik. Tilik ora mara wong tok. Ya tak gawani gula, teh, roti Roma kelapa. Ya cocok. Sak blarake, sak bajing-bajinge tak ketutke. Patenono kowe pri. Nggih. Barangkali mohon maaf, mohon izin dumateng panitia kalau memang sudah waktunya Ibu Bupati untuk paring dawuh saya persilahkan monggo. Sampun sumadya. Oh nggih, sampun. Mohon izin Ibu. Mari kangen Mas. Ayo pelok 6 coba kaya apa nggih. Nggih. Jebul ae sing sampun pamrutan Pak RT 3. Nggih. Nah, saya sangat saking Pak Ngateno niki. Pak Ngateno. Mugi-mugi saged kinarya panglipuring penggalih. Nggih Pak.
kepala desa ngersakaken menapa nggih nyun pirsa Jas, para pamirsa ngersakaken napa ya nyun pirsa sliramu. Klebet Pak Camat ugi kepareng rawuh. Pak Camat ugi rawuh. Jajaranipun saking Koramil, saking Polsek. Kok dengaran kowe ra wedi lho Pak Polisi ya lek. Saiki ora to Bri, masane loro lho Bri. Kok iso loro? Bedile loro. Kok iso loro? Bedil dinas kuwi iso mengurangi jumlah penduduk kanggo wong sing jahat-jahat diduar. Berkurang jumlah penduduk. Lah sing siji? Sing siji bedil pribadi kuwi iso nambah jumlah penduduk. Ya tergantung loh, tergantung lek ditembak. Ya apa? Lah nek sing ditembak kowe apa ora malah tempuk peluru do peluru. Mentahi Mbak Yuni ae ket mau dosa lho kowe mriki aku. Ket mau aku tak mentahi terus lho. Lah piye to lho kowe iki kok tergantung lek ditembak. Mediane iya kok. Nek ra jahat ya ora ditembak ngono kuwi jenenge pengayom masyarakat kok beliau. Iya. Lan ugi niki disusul kalian adik kula saking Biting niku Mas Adam. Oh menika iki. Dadi ning Kumpul Kendang niku dadi kanca-kanca men preso. Dadi logo Madangkara iki sing ngerancang niku Mas Adam niku. Kyai saka kene, kyai saka Kendal malah. Oh Kendal. Derek pitepangan Mas Adam kersanipun le salaman kersanipun. Angger ira rada motok kok senane. Niat kula silaturahmi Mas. Perkara jenengan ada niat lain nggih monggo kan ya jenenge. Aku gambaran piye ngono ya Mas. Wah iki lek kon nglukis sae niku Mbak Mimin, saestu nggih. Jenengan kaya dilukis nang Titanic lho mrigot ngene. Kadang kula piye aku nek nyawang aku kok ngantek anu ngeleki-du ngono iki apa ya, Jas? Arep ngidoni kuwi berarti. Niki dari Pak Mudin. Pak Mudin. Segrumung minta lagu sambil kemangi. Nggih. Coba Mbak Birgita ngancani Mbak Mimin, Mbak Apri, Mbak Birgita. Gadis Kediri, Jawa Timur. Coba yo tukung-tukung hormati Mbak Birgita Ayu, sarjana seni saking Kediri. Yo. Kok nek sing aku ngono kok ora ada seneng ora ada semangat ngopo ya. Lah kowe nek ngene rasa muni wek-wek. Apa coba nek Birgita wek mesti tukang kendang jaiponge mesti nyaut. Wek. Ya Birgita coba aku. Cedek injas. Siap ya Mas? Wek. Masih Mang Jan ra gede Pak, masih Mang Pak. Ya Allah, masih Mang Jan. Ora Birgita apik, iki mau Mbak Apri ya. Apik. Lah iki maskote ya iki mau. Saiki Dedek ya Mas. Ayo Lek, tolong Dedek diiringi ya Mas. Kaya apa? Ngopo kok underestimate banget karo aku to? Dikira aku ndak ndek kemampuan ngono to, Mas. Semua orang itu punya kelebihannya masing-masing, Mas. Buktikan. Yo. Wek. Yo dibudalne yo. Mas nyun sewu. Meskipun penyanyiku ndek masalah pribadi karo aku. Sampeyan arep seneng karo aku ora tak legani. Jangan dibawa ke ranah panggung to, Mas. Ranah private menika sing kendang jaipong menika. Masalah pribadi karo nang panggung iki mbok dipilah. Nek semuanya itu hancur Mas kacau. Iki sing kendang ki misale kowe ra matuk karo prinsipe Pak RT pamane. Terus karo Pak RT mungsuhi, ya kleru to, Mas. Iki sing kendang jaipong ki seneng kowe. Kendang jaipong karepe aku. Duga-duga le Pak Demu kok mbok seneng iki piye kok Pak D piye to? Omonganmu lho, Pri. Diandan cantik kok Pak D.
Maksudku main pilah ngono lho. Jangan karena Piye hanya kok tidak kleru ya, Bri? Jangan hanya karena kita itu beda, ibaratnya idemu rata anggo, terus kowe langsung benci aku tuh salah. Dalam komunitas apapun enggak itu untuk kemaslahatan bersama, untuk kebaikan bersama, kita harus legowo nek ide kita enggak dipakai. Ya wis yo baleni ya weke-weke yo baleni. Ndak nesu. Sebani Mas. Ayo Pak, ayo. Abang siap ya, Bang? Iya. Siap Pak De, yo. Wek. Kok kayak majalah neblek to, Bri? Mas, kono ndok bacotno dhewe. Weke-weke kok mah kaya ngiring ketek ogleng. Padahal panitia segrumunge ngendika, Mbak Mimin jenengan kedah hadir. Pripun nggih Pak, kula janipun schedule kula kan Agustus padat banget. Kedah. Apa kok le? Tasku dhewe neng. Kan aja salah Mbak Mimin, sampean aja salah. Kenapa lek Mbak Birgita karo Mbak Apri mau joget wek-wek digedangi apik to, tabu apik to? Sampean ki kan menyesuaikan karo jogeten jenengan. Amit sewu lho ya, lek Mbak Birgita, Mbak Apri jogete kan apik, gemulai ngono kuwi. Lah sampean lek mau nyedit terus kaya ndodok. Lah kuwi karo mentok karo dobol kuwi tadi. Saya enggak mau seronok kan atau adat ketimuran. Waduh, timur laut. Telek men. Masa dadi wong wedok Indonesia sing kaya ngopo ngono lho. Apik dienggo ning kono ya mesti apik dienggo ning kene. Kowe nganggo tank top mungkin apik ning wilayah kono ning Indonesia ya aja nganggo tank top. Kalau belum bisa berhijab paling enggak mau belajar pakai baju tertutup ngono lho. Kaya kowe berkebaya. Ora nggo rok mini. Aku ya kan dhisik jahiliyah rok mini. Lah kowe nggo rok mini aku mah dibagekke karo anakmu. Lah sapa to dipeleti, Mbak? Sesuk nek nang bojo ra pareng melu, ra pareng rewel ya tak selentik nek. Pengedan. Nggih, iki dibawani Mbak Birgita cara Banyuwangen kan sambel kemangi. Sambel kemangi. Membiat mayung, nggih, coba. Nggih. Membiat wedok tenan lho, suarane apik, cocok. Sinden kok lanang tuwa dadan wedok. Wah, wis. Iku tapi ya krasa lho sing lanang gelungan aku kok. Tertua ya. Iya, Pak. Suarane kaya Brigita ngene iki. Ya iso tekan aku memberi kesempatan yang muda biar ada regenerasi tongkat estafet. Nek kabeh tak monopoli, ayo aku pinter, aku wasis aku, yang lain diberikan kesempatan apa? Oh, dadi kowe jane ya iso. Jane iso, tapi aku mang wonge mau meneng tuh makninah ayo. Mbok nyoba sithik ae. Kesanipun wonten tongkat estafet. Coba sing apik Mbak Mimin, mergo sampean gurune sinden. Rodok mundur, Nduk. Dadi men pilah. Oh, iya. Biar ada mana yang masih proses belajar, mana yang memang sudah kokoh. Mana yang masih belajar, mana yang hampir modar. Ya, tahu belajar. Bella. Banyu. Kulon gunung wetan segara. Lah kan suarane dadi Sukimin. Ya ora apa-apa kan karakter paringi Gusti Allah. Lor lan kidul, lor lan. Bosak. Yo ke Pri. Papri. Lor lan kidul. Terima kasih Mbak Birgita Ayu. Nah, ngono kuwi. Lah, kula wau ngajeng lak matur to Mbak Mimin Mbak Apri. Bilih tradisi
panitia ing Segrumung Metesih mriki niki patut minangka conto wilayah sanes-sanes. Dadi yen wayangan niku wiwite malah saya gasik. Nggih, Kula riyen nate nyobi kalian Abah Kirun Madiun niku bar ngisak 7:30 pun jejer. Nggih. Rampunge jam 2. Ngoten niku malah sekecok. Adik-adik dereng ngantuk, generasi muda saged mirsani. Nggih, sing sepuh nggih mirsani. Nggih, durung mengenal wayang tapi dadi ngerti. Oh kaya ngene. Nggih, sesuk sik iso kerja mboten ngantuk. Mboten ngantuk, mboten sae sanget. Cocok kula njihan. Iya nggih. Dados mangke jenengan pamane rampung ngoten kan iso langsung kondur sik peteng to nggih. Nggih, tasih pedang. Nggih, soalnya nek peteng niku nggih mriki seneng. Soalnya nek pun keterak srengenge rak bali lanang mriku. Badar jatine wujud. Gumantung cuaca kok aku gitu. Nggih. Nggih, luar biasa. Gentos Mbak Winong Nawangsih. Nah menika nggih. Ayo Ino. Ku tak tang dang ngatene Mas. Ya, men jumeneng Winong Nawangsih dari Tulungagung. Yo. Iki lak generasine jenengan Mbak Mimin. Ini Gen Z, Gen Z. Mula nggih supaya niki cara anune terarah ngoten jenengan paringi nasihat-nasihat. Pewarah. Karena ini kan juga masih kuliah. Iya. Usianya berapa, Nok? Masih 21. 21 tahun. Ibaratnya bunga lagi mekar-mekarnya. Nggih. Boleh pacaran. Pacaran tapi pacaran yang sehat. Pacaran sehat tuh gimana? Misalnya digoncengke, maksudnya digoncengke ra gelem digoncengke temen cowok boleh, tapi ada tapinya. Gimana? Pakai jaket terus duduknya gini. Jadi misalnya tuh jalan polisi tidur mumbul, diane gore tok geger. Itu Tapi kan kadang ono sing burung muhrime wis cegemel ngono iki. Lah itu nyun sewu aja nek iso aja karena bunganya lagi mekar-mekar iku ndak cita-citamu terhenti di tengah jalan. Lah tapi itu sehat, iya pacaran sehat. Tapi kan nek madep buri kan itu menyalahi aturan tata tertib lalu lintas. Menghadap ke depan tetap badannya, tapi bodinya gini itu gitu ince. toh. Misalnya aku le goncengke, kowe le wedok ngono. ngene to. Dadi aja ketamel ngene. Lah terus ngene, tur nyen sewu pakai baju yang tertutup. Oh, Jangan iya. hanya pakai top kelihatan udele, kelihatan ngene. Sing dipameri sapa? Wong nek ketok mloho, wis ora ono penasarane. Tapi mimin kan tertutup payudara niki siapa ya? Lah, nanti lho dadi penasaran itu. ayo darane siapa Ya ya? lah akan aku ceklek to le Itu nek kan aku. gini, yang namanya berlian ditutup apapun tetap berlian. Gitu loh. Iya iya. Mau lho, kuwi lho Nah, ngomong tapi lho, nek Mbak barang- Apri. Dan Ngomong yang namanya berlian, barang bagus itu berlian. Tapi batang mbok ditutup ana koran, ditutup ana paribasan, goni tutup ana apa tetep gondo bader gowo gondo sing rapi ngono lho Mas. Jadi kamu jaga diri ya, Nok. Nggih. Contoh budemu iki usia Pripun? 49 tahun, 50 Nggih. kurang 1 loh. Masih Nggih. bisa menjaga kesucian dan kehormatan loh. Nek orang sekali ra kuat, aku rupa yo ayu, yo potensial, yo artis kondang populer. Ning nyatane iso jaga. Soale wong lanang arep nyerak ya gila kok. Iki kok senengane. Mangke jenengan apresiasi Mbak Mimin Mbak Apri men nyoba lek adate niku pangkur Semarangan sing nembangke lak Bukesi. Nggih. Sak menika padha kali Mbak Mimin lak perlu regenerasi. Regenerasi, Lah niki nggih. coba men ngaturake pangkur Semarangan mumpung Agustus niki lak haulipun Mbak Narto Sabda. nggih. Tur Kendal mriki lak cedhak kali Semarang. Semarang ya. Coba diwanek-wanek iki kendel-kendelke. Bismillah ya, Pak. Ya bismillah. Semangat ya Ino. Ilmuku tolong implementasikan yang kene ya. Nggih. Mulai ra kuat napase emang tambahi Mbak Mimin napas buatan. Ora bakal aku negak kayak kowe santai, aku selalu di belakangmu, Nok. Coba. Tenang. Mingker mingkur rengu Enggak boleh diganggu tak seleh kemeku ya, Nok, ndak ganggu nyaru. Padune varises metu. Wis sepuh capek. Tak kancani lek. Akarono karenan marti siwi
Sing wahing sapa ki mau? Apri. Priyantune koyo ngono wahing kok lanang lho. Wahing lanang lho Apri gak. Asih. Keceplos. Apri iki jenengan kok ora iso buka anu tenan ora iso nyimpen ngomong. Lah piye ora boleh kok. Wis saking ganggu gak konsentrasi kok lho. Wahing kok iso diampet kowe. Umume. Bar mangan pete to kowe. Ya nang. Karena marti konsentrasi penuh, tarik napas yang panjang karena ini akan melewati nada-nada yang tinggi. Ya nong. Pak Dalang menika Ibu Pati kepareng badhe kondur jengkar saking panggilan menika nggih. Terima kasih atas kunjungannya Ibu Bupati di tengah-tengah warga masyarakat Segrumung Meteseh mriki. Nggih. Semoga selalu amanah dan barokah menjadi pimpinan yang mampu mengayomi warga masyarakat di Kendal yang tercinta dan jangan lupa tetap nanggap Dalang Cahyo Kuntadi. Apri Mimin jangan lupa ya Bu. Tolong diselipkan boleh Bu saya. Iya. Ya nang. Wis lahir lanang. Kok kados bidian jenengan. Sesuk melu campur sariku sukipan musik ya. Aduh, sukipan musik. Suki main panut musik iki lho. Apik. Yo, munggahne nek nang. Gelem medun cae. Ayo. Semalang kok ora gelem medun. Apa aku le nyuwara kaya winong ki ora telakku bodol ya, Lek. Nggih. Saya coba sampean Mbak Apri, ayo. Nggih iki lho, gen. Ayo, nggih. Lah iso 100.000. Ayo, wis. Ayo, ayo. Ayo. Sik, lah kok suarane Tarsan sing metu? Lho ben tekan kok. Putri. Ya lanang ora apa-apa, sak kuwate, sak ikhlase. Yo, endi. Men aja wahing sik lho, ya. Ayo. Dhisik Apri kuwi tekan lho. Tekan to. Lah saiki ngerokok terus kok terus kowe aja sing wedok ngerokok. Maksud kuwi ngono. Kan profesinya kan sindan maksud kuwi mbok ya mangan liyane ngono lho. Ngerokok ning pernapasan terganggu. Napa ngoten iki lho. Terus sing panganan sing peliket-peliket ngono kuwi aja. Nggih to, ora rae to kaya nangka, sayur-sayur kaya apa jenenge. Ngerokok kok ora oleh. Jepan. Wong wedok ki ya pancen ngerokok to. Maksudnya ki ya disudok. Nggih, nggih. Ayo minong ki lho aku gematine ramu. Biasane ku gombal kok. Ayo minong wae. Lah imen mboten to, Pak? Ya ora sah guru kok dites. Mboten minangka Dwijo kan paring contoh kalih kula to. Swanten kula lagi arum dadi. Nggih, monggo arum. Nggih. Lah kok kaya ambulan. Iya. Apik lho ki mau rene lho. Alah bisa karena kalah biasa. Paling itu kan kesempatan mencoba. Ya boleh. Yo, baleni neh. Au.
bahasane pas ta janipun. Halus banget ya. Lancip. Mane bahasane halus kok iya. Ben apik berarti kudu wil-wil ngene. Cekeli. Enak. Ayo Inang. Sinupa sinukarta no. mreh kratarta kertine ilmu Nggih. Nadyan nun sewu kados panjenengan kekalih Mbak Mimin Mbak Apri nggih. Ning parandene merga ditresnani kalian Gusti nyatanipun nun sewu panjenengan saged dados piyayi ingkang kondang, kathah ingkang tresnani, kathah ingkang ngangeni. Mboten aneh mboten mokal menawi piyayi mriki panitia mriki ing segrumung menika angantu-antu dumateng rawuh panjenengan sedaya merga ya pancen jenengan niku wah tenan wis melanglang buana larisi kliwat ukur. Matur sembah nuwun warga segrumung Nggih. metesih Boja Kendal. Nggih. Nah. Sembah nuwun mbok bilih nyun pangapunten. Namung timun wungkuk jaga imbung derek panjenengan ya sok kadang kala sok keladuk le gojekan. Kirang nuju prana kalian sagung para panitia, para lenggah, Mas Bayu, Mas Anom, Pak RT, Pak Lurah tasih Pak lenggah. Duko, Pak Lurah, nggih matur sembah nuwun. Mugi-mugi sedaya kesenan panjenengan anggenipun tresna kalian budaya, mempatri budaya ingkang adiluhung menika saestu menika dadosaken saya contoh kerukunan warga ing segrumung mriki ya nak. Nggih, desa-desa sanesipun. Betul ukur sih. Iki mujudke kerukunan ta, Lek. Nyatane nganti sakyaene sinaosa Jawa, menika sing mirsani Full, tesih full lho Pak menika mingkin. Alhamdulillah. Lah ngapa wetok nek udan kene arep kondur malah kudanan kebes to. Ini kan ngaten disembadani terus panitia nggih sengkut gumregut, pemudane cekatan lho. kanca-kancaku sing ning nggon apa parkiran yo kopen. Kopen, snack apa-apa ya itu alhamdulillah lho padahal alhamdulillah. Nggih, luar Sih, biasa. matur nuwun. Niku lho bapak kekalih niku lho. Ora kersa ngiyup parandene malah ning isor salon. Lah niki malah kiyuban kok nih. nyanget mriki kula ngerti Mas. Iya. Ampun kejawaan lho Pak, mengke ngompol lho Pak. Nek aku kodanan kok ndelik ya, Bri. Pangeran udah sare ra duwe. Apri kok Malah. Nggih. Kalian guyon-guyon kalaken ngaturaken panglipun. Nggih. Mbok cobi jenengan kekalih ngaturaken napa langgam napa ngoten. Nggih, manut sliramu nok wong ayu. Napa ngoten. Nggih, apa Lek? Mbok pilih bapak ingkang lenggah wonten ngajeng Pak Lurah ngasake napa? Podang Podang kuning. kuning. Nggih. Dipun pinangkani, Pak. Nggih, siap. Dipun bawani, ayo. Panjenengan kekalih. Ayo. Siap. Nggih. Nadyan wujud temom peksi Nadyan wujude mung peksi. Meskipun hanya seekor burung. Nah, itu diterjemahke. Gusti Allah menapa badhe ngedum rezeki ora kurang dalan nggih. Kok saged? Lah Dek Apri muat ngatasi Piyai Kakung swantenipun saged sae kados Piyai Putri. Sing ngomong aku lanang sapa? Lah aku ngerti jaman kowe sunat lho ngeterke aku kok. Ya nganggo sunat barang. Ngangge sunat kok. Kula dikerik kunir kok.
Nek babakan nyalira busana to dandan sakniki kan pun modern iso dipermak, iso disuntik, iso dipripun ketone nek suwanten menika karakter paringanipun Gusti Allah menika lho. Nggih. Masa Mbak aku Apri sae ngoten mesti nggih, Mbak Mimin ya saya Oh, Lah, nggih. nggih. Dadak dikandhani. Iki Birgita saiki kowe kok do kemewat banget wae kowe bintang tamu TV nasional kok dadak dibisi. Lah iya. Lah sing ngarani ku Maca among notasi ki ya. Halo manis tormrak hati. Ngopo miki dadak disendal-sendal iki ngopo? Teknik miking menika. Oh. Kulino aja nih sampe. gawean lawas. Apa wis kate Sing disarenani ki Oh, ambak kok. kowe ae. Iki bagianmu lho pas iki. Asa menggan. Nganggo kain. Melu lego. Wis kaya anu mah ya, kaya winong Semarang mah ya aku tekan ngene. Alah, kowe lagi Sampeyan dawen mau sih. lagi tekan dawen wis guling kok. Golek isi podang pita. Iba bengenge tiku nyanding bisa dadi Mas Imam ra dimaju mungkin ndak kodanan. Alah. Mbok yo nek diperhatikani kabeh ngono lho kok gur Mas Imam. Lah sing kodanan Mas Imam. Apa kan. donya gur Mas Imam tok rumangsa ngono ya ngono. Lho kan aku karo Mas Imam kan dadi imut. Imam dan panut. imut. Ora Imut. jadi nek flashback. Jadi nek flashback kowe iki di sejarah apa karo Mas Imam iki? Ya tak kana dhewe. Titik apa wis ana track record sing ra iso anu lho Mas. Sakos. Ora sakes. Ning sok nusul ning kose. Heeh. Oh alah. Sing nusul sapa? Mas Imam. Kaya kepen-kemen ngono lho. Lah iya. Alah, kok iso Mas Setyo iki lho. Padahal dhisik Apri gak rung dandan wedok ketok letek ae lho kaya do seneng lho. Nek saiki kan wis perawatan wis sugih dekne ning untul bareng dibendras dhisik kan letek ireng ya dhisik ki. Aku ngerti dhewe nyamange wegah tenan. Merongos ireng kok ta. Kok ta Mas gak yo ngerti to. Pas aku dhisik Apri ki ireng merongos kok saiki dadi resik aku pancen gundul ta, brondol ta. Angger dandani lho, kucirane 10 ning kriting trembel ku nggo nyancelke gelungang ponine lho rambut palsu. Waduh. Kok saiki sok cantik tak dudu fotone kok tak share ning grup Madangkara. Pengedan. Malah ora. Mboten nek jaman SMKI jenengan nggih berarti potong tendak ngono lho. Nggih nek wong dhisik lanang. Oh sing lanang ya. Ngaku to. Kok saiki dadi banci piye to Mas Imam ki lho. Kenale rusak ya sampean kok. Sing anu ya kono kok. Kono tilas lho. Sembah nuwun. Kuwi joget cara ngendi Goyangan sing kaya tayub putuban kaya Mbak sapa kae? Nggih. Tayub putuban. Kita joget ngene kita. Susu. Ngene malah mosak masik tak ngene iki mosak masik. Ndekmu mbok ngono mah pindah kelek. Umume Pri. Oh, luar biasa jenengan serba bisa. Piyai kakung ning jan jebles kaya Piyai Putri. Ha iya nggih. Nites kula. Apa kok kowe men-men? Dhisik aku ya nek aku mlethek kan wis cantik to. Lah iya. Dari Pak RW 7. Pak RW Cinta lagu ninggal katresnan. Iki nek rawinong ora. Nggih. Nggih. Kali niki Pak Min angkringan pojok lapangan nur lagu Dumes.
Jumes utawi Tanjung Mas ninggal janji. Wah. Kagem panitia suwun. Yenong. ya nang Ayo Win. Winong. Winong apa jeneng to Dek jeneng Winong Nawangse. aku jeneng Jenengan kok apal lek bilih spesiale cah iki lek anu lah nje lah nek tulung agungan nek misale samboyonan iku lho oh le joget astane sae nggih jenengan astane nggih sae ngoten ana penyong niku ucuk Kalau lek wis dipethuk ambulan. jeneng ya ngatekan Ayo, Nak. ayo nggih nggih niki kula gekke paketan gandeng ninggal katresnan niku lak mboten enten asmara ndana. Oh nggih. Nggih. Magepokan kalian tembangipun ninggal katresnan ya magepokan kalian sing nembangake Winong Nawangsih niku. Kayak ngapa, Nak? Nggih. Ninggal layang gaden ngono ora ya? Enggak ikutan. Ya dibawani, Dek. Jaranan dangdut kreasi rineng kuintai baksa senterewe jaran pekon. Mbak Mimin lak sik kemutan to lare teng winging kula niki. Nggih. Nggih. Kemutan. Tole gadang. Wo sik kene. Putumu iki lho. Lah iya ngayu Jakarta. Ya kali swargi niku lak anak-anak niki ngono to. Nika Sukino ngono lho semono. Sukino. Nika nembe 8 taun. 8 tahun. Trenan ndase. Masa mbakmu muntir ngono le? Semangat ya Dole Gadang. Niki kuliah wonten isi pedalangan. Oh ngaten. Nggih. Isi Surakarta. Sedolaning gubuke Budhe dalem kamangga inggen ya. Waduh, Dalam kamangga inggen. saya gubuk asmara kuwi ya sampean. Dalam kamangga inggen. Ya nak. Luas kemas nuju